Iku biyen aku belajar kata-kata mutiara. Sesungguhnya di tangan pemudalah urusan umat, dan di kakinya lah, di kaki pemudalah hidupnya umat. Nah, saiki nomor loro, ngono ya. Mulane aku seneng karo arek iki, sing tak bangun arek iki. Soale ngene. Aku iki asline, rek. Roh Indonesia iki sing kira-kira kebanyakan orang gak roh. Presiden-presidenmu ya gak roh. Tapi nek pengetahuan itu tak tokno, terus tak urusi temen, itu nambah perkara di Indonesia. Nambah gelut, nambah pertentangan, akhirnya perang. Aku roh ya apa biyen kemerdekaan. Aku roh biyen ya apa 164 kesultanan dan kerajaan. Keraton-keraton itu ya apa biyen mari ngono karo Londo terus kemerdekaan. Kok unine proklamasi kaya ngono dron. Alinea kedua membatalkan yang pertama. Tapi turute ya, nek tak jelasno kok kon bubar TNI barang itu bubar iki. Ya. Kon gak roh Bung Karno. Anda tidak tahu banyak fakta mengenai Bung Karno. Anda banyak tidak tahu fakta mengenai Pak Harto, mengenai Habibie, mengenai presiden-presiden berikutnya. Dan sekarang ini kita sedang berada dalam keadaan nasional yang 80% kita tidak mampu mengatasinya kecuali Allah menolong kita. Jadi nek aku ngurusi iku tak anggap iku urusanku terus aku melakukan tindakan, berarti aku kudu berontak. Berarti aku kudu revolusi kontak jak ngelumpuk di Jakarta gregetek diganti kabeh. Tapi susah kok kon. Terus gurung rabi ketembak polisi ya. Gak, aku gak gelem. Saya mempersiapkan Indonesia berikutnya sesudah yang sekarang. Aku mempersiapkan anak-anak muda yang kelak akan menjadi pemimpin, ya. Dan dengan cara yang bukan cara Indonesia tapi cara Islam. Saya tidak akan melakukan revolusi, saya tidak akan melakukan semua cara-cara yang berasal dari ilmu-ilmu barat. Tapi saya juga tidak seperti HTI, tidak seperti yang lain-lain. Aku duwe cara dhewe menurut aku. Bukti ini kon mlumpuk sampai jam 1 bengi kon tetep gini. Karena saya bergantung kepada Allah. Karena saya tahu bahwa aku isone nandur nek nyukulno gak iso, nek nguwohno wit-witan gak iso. Maka saya hanya bekerja sama dengan takdir Allah dan cara-cara Allah menangani sesuatu. Mulane kon gak tak jak gelut. Kon gak tak akoni sebagai masaku. Kon gak tak lebokno ormas. Kon gak tak lebokno parpol, gak. Bebas kon sak karepmu, sing NU terus NU, aja metu. Sing Muhammadiyah terus Muhammadiyah, aja metu. Aku gak penting. Sing penting rungokno sing kira-kira bener teko aku gain. Aku gak oleh apa-apa, gak ono masalah. Aku wis duwe kolom Novia kalau jengking. Rahmat Allah kepada saya sudah tidak terhitung jumlahnya. Apa ae aku dituruti karo Gusti Allah sing aku gak njaluk dikeki, bayangno. Aku mbayangno tok upama aku dikon bayang kon kepengin duwe bojo sapa, gak kira aku nyebut Novia. Wanine ya sapa lah, Maryam ta sapa lah. Dikeki Novia Dan aku ya salah sangka karo Novia. Salah sangkai maksudku tidak ada perhitungan manusia yang tepat. Mulane kon rabi ku ojo cinta tok tapi nganggo akal sehat. Kok hitung kon iku jenis apa? Nek kon iku geni ojo rabi geni. Kobong temen nek kon iku banyu kira-kira ya ndoleko geni, cek kon rada murup. Nek kon iku lemah, rabio karo tanduran nek ngono. Nek kon tanduran rabio karo lemah, kenalilah dirimu masing-masing. Dititeni awakmu iki dititeni, cek bojomu gak ngrepoti awakmu gak ngrepoti bojomu. Ya iso ae jodoh geni karo geni ya jodoh, setan karo neraka ya jodoh. Tapi susah kon, ya ta gak? Dadi kono jare cemburu karo setan, setan mlebu neraka gak masalah wong padha genine. Tapi nek dapurmu mlebu neraka, tak ngelicat-ngelicat gak karu-karuan ya. Itu ya anak-anakku sekalian. Jadi saya kan maka saya keliling dengan Kiai Kanjeng ke desa-desa, ke bawah-bawah, ke lapisan terbawah dari rakyat Indonesia, karena dari sanalah lahir pahlawan-pahlawan kita di masa yang akan datang. Di surat Al-Maidah ayat 54, Allah mengatakan kalau mereka murtad kepadaku, murtad itu artinya makna universal ini, nek mana teknisnya mungkin uang metu juga Islam itu murtad. Tapi kalau kita ambil makna universalnya misalnya kudune mangan gak mangan murtad. Ngono ya. Ngerti ya maksudnya ya? Kudune gak mangan tapi mangan iku murtad. Dalam arti yang universal. Kudune nglakoni gak kok lakoni, kudune gak lokat gak kok lakoni, kok lakoni. Kudune kok lakoni, gak kok lakoni, itu namanya murtad. Mengerjakan sesuatu yang tidak seharusnya dikerjakan dan tidak mengerjakan sesuatu yang seharusnya dikerjakan. Kita nama dina awakmu lak kan kudu ngitung. Iki aku mangannya sak piro ya, kudu gak hitung. Ojo mergo seneng kok mangan terus. Loh, mangan gak soal seneng, mangan itu soal sehat. Ya tak gak? Ono artis mati mergo ngombene nganggo kopi tok, mari mangan kopi dudut. Ngelak kopi, kopi dianggap sebagai minuman. Kopi bukan minuman. Kopi itu mek gawe tiang ilat ngono tok. Srup ngono cukup. Ping loro, ping telu. Nek ngombe iku jenenge banyu. Jadi minuman itu hanya air. Nek liyane iku gurung karuan minuman. Yang liyane itu iso ganggu kesehatan. Jadi mangan itu urusan kesehatan, urip urusan keabadian, urip iku abadi. Anggitmu nek wis mati wis leren kaya apa? Lah enak kan. Gak leren kok ndek kono kon langsung dep-depan karo malaikat Munkar Nakir. Endi arek iki, Mas? Lunga. Buber kan. Ya. Oke, jadi teman sekalian, Pak Yai, saya punya pendapat yang sangat ekstrim mengenai Republik Indonesia. Tapi saya tidak melakukan apa-apa kecuali menyayangi anak-anak muda yang saya mohon kepada Allah, merekalah yang besok-besok memimpin anak-anak. Allah mengatakan kalau mereka murtad kepadaku, akan aku lahirkan generasi yang baru, umat yang baru, yang aku cintai mereka. Awakmu ngelompok iki rek, nek mergo kon dhewe gak iso kon ngelompok tahan berjam-jam. Tapi mergo awakmu iku ditresnani Allah, dicintai Allah sampean kabeh iku. Dan kalian makanya mencintai Allah. Baca surat Al-Maidah 54, 51 wis berlalu. Sing 54 saiki ya, ya. Anda datang ke sini berkumpul tahan lama karena Anda dicintai Allah. Allah yang mengumpulkanmu di sini, bukan saya. Ini bukan karya saya, ini bukan kehebatan saya, ini bukan mahi saya, ini bukan magnet saya, ini bukan prestasi saya. Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala yang membuatmu berkumpul di sini. Pak Yai, ini saya ngumpulin berkumpul dengan anak-anak muda ini malam ini titik ke 4088. Sampeyan bayangno, 4088. Sing aku ijen gak tak hitung, sing aku karo Kiai Kangdok ping 4088. Sing luar negeri gak tak hitung. Sing maknya di Jepang, di Korea, di Myanmar, di Kamboja, di London, di Berlin gak tak hitung. Di Adelaide gak tak hitung. Sing tak hitung sing lingkup Republik Indonesia. Dan awakmu gak kudu dadi anggotaku lah, wis enak sih rek. Kon gak kudu nyembah aku. Wong aku kok sembah. Tak guyu-guyu kan kena kok sembah. Nek kon cinta aku, gak iso dilarang, cinta kok dilarang. Ya tak gak? Dan aku kesini karena mencintaimu, apa meneh? Apa aku njaluk apa meneh aku? Pamrihku apa? Cak lapo sampean keliling-keliling ben bengi sampai jam 3 esuk, ninggal bojo, ninggal anak. Loh, mergo aku ki cinta karo anak-anak. Tujuanku yang menerapkan cinta aku kepethuk cek seneng atine, cek seneng atiku lak ngono. Nek iku tok tujuanku. Kepengin dadi menteri, lha apa dadi menteri kok nang Ambulu? Kepengin dadi presiden lak wis sadurunge pilpres wingi. Lha apa aku rene iki? Kecuali karena cinta. Makanya kita wis ngomong, hukum terendah di atas akhlak, di atas segala cinta. Pak Yai pasti menyetujui insyaallah. Urusanmu karo Gusti Allah itu anggap urusan syariat. Anggitmu urusan apa liyane, harta benda kekayaan. Urusanmu sama Allah adalah urusan cinta. Dan bahasanya Allah adalah bahasa cinta. Ada dua misalnya. Satu, Allah mengatakan, "Ya wahai Muhammad, katakan kalau memang mereka mencintaiku, in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Jelas. Urusannya cinta loh kan? Cinta loh ya. Bahwa kon sembahyang itu menerapkan cintamu. Lah ngono sih, kon sregep adus menerapkan cinta, mosok kon sirsiran gak adus-adus. Kamu bercinta sama Allah, kamu jaga kebersihan, jaga kelakuan, jaga akhlak, jaga hidup, jaga keluarga, karena engkau cinta kepada Allah. Kan begitu. Sijine meneh apa? Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan sholihan. Barang siapa ingin berjumpa atau mendambakan perjumpaan denganku, maka hendaklah dia beramal soleh. Betul enggak? Sopo wong sing kepengin berjumpa iku sopo? Sopo? Apa sebabnya wong kok kepengin ketemu? Karena cinta. Apa meneh? Masa aku kepengin nang amburat, kepengin ngaploki akhirat? Gak lah. Aku kesini dorongannya cinta. Sak jam piro tak turuti kok. Dan tenaga aku gak habis karena Allah yang mensuplai cintaku kepadamu. Dan untuk itu aku gak ngelolokno tentara, gak ngelolokno bupati, gak ngelolokno presiden. Gaya apa sakno? Sakno kabeh, aku tak sakno kabeh, aku ya sakno presidene, ya sakno ketua DPR, apa meneh wakil aku sakno nemen. Lapo sampean ku wis sepuh lho, dulinan ndek kene ku lapo. Pamane ya. Sing sitone yang ngono sing gak dadi kon iku jarek cilik kate dadi wakil presiden iku lapo kon iku. Wis kono dagang kono sing sukses kono ngono ya. Jadi aku ke Indonesia gak setuju aku. Sembarange lho wis. Sak undang-undange lho gak setuju. Lah wis. Tapi terus tapakno. Tak berontak. Apa kata gelut musuh kebo gupak tae. Ya nek musuh macan karuan. Lah nek musuhe nek kebo kate lepotan tae kamu aku. Bapak kono dadi raja sak karepmu kono wis ngono lho. Nek gak gelem aku gelut lapo, mesti menang kok. Iso ta aku kalah. Lho aku karo Gusti Allah, aku nglakoni iki mergo Gusti Allah kok. Gak ono kalah iku orang yang tidak bersama Allah itu kalah. Ashabul jannati humul faizun, wong sing menang iku sing punya kecenderungan kepada Allah sehingga mendapatkan surga, yaitu wong menang. Perkara mati di bumi gak berarti kekalahan. Lah kon salah mengatakan kalah menang. Lah gak melok. Lah apa aku ada melok ngono iki? Kecuali Allah ngongkon aku menang. Nek ngongkon aku temenan dengan ayat yang jelas, firman yang jelas, tak jelas kemarin itu ya. Aku kudu nglakoni. Aku kecil tirakat. Aku meneng-meneng nyapu sak alun-alun kelas 5 SD ya. Gendeng-gendeng dhewe. Gak ono sing ngongkon. Aku 2 tahun mangan gaplek karo sayur kangkung tok, gak ada tempe, gak ada tahu. Karep-karepku dhewe. Aku dikosno di omahe di Gontor kono, desa Gontor nggone seorang dosen sing sugih, aku dikai kasur, spray, mangan disediakno, muring-muring aku karo ibuku. Kirim surat kula mboten purun teng mriki. Kula teng mriki tirakat kasur. Lho ya apa aku? Anjane kula niku kecil pun rada gendeng. Dadi nek saiki gendeng iki ya paham, Pak. Gitu ya. Nah saiki ngene rek, aku takon. Zaman Nabi Muhammad karo saiki ruwet endi? Wis. Zaman Nabi Muhammad luwih ruwet endi karo saiki, Mas? Zaman Nabi Muhammad ku mek ana kafir karo muslim. Saiki ki ana kafir sing muslim, ana muslim sing kafir, ana kafir sing munafik. Apa nih? Saiki gak jelas muslim tak kafir gak jelas. Kita betul. Munafik sing paling akeh. Ya tak? Ketoke sembayang tapi ngragas. Tak piturut tapi gak terusno. Aku nek takon ya apa? Kira-kira komplikasinya lebih tinggi mana di zaman Rasulullah, di zaman Nabi Musa atau sekarang? Nek biang jelas Abu Jahal, aku saiki takon, endi Abu Jahale, Om? Kabeh. Lah iya, tapi apakah mereka tanpa Abu Jahal? Lah iya, ruwet endi? Nah zaman biyen Abu Jahal jelas itu Abu Jahal. Muhammad jelas Muhammad saiki. Nah, Pak ruwet saiki jare jumlahe luwih akeh, parpol sak umbrek, gejala sosial makin banyak, gak iso didelok iki malaikat ta setan lak ngono saiki ya. Nah, yang saya tanyakan gini, apa saiki luwih ruwet kok gak ono nabine kok biyen dikek nabi wong mek ngono tok. Kok saiki gak ono nabine ya apa? Kudune butuh nabi ta gak Indonesia? Nganggo pikiran, butuh nabi ta gak? Saiki sapa sing diwedeni? Gak ono sing diwedeni, Gusti Allah gak diwedeni. Kadang-kadang aku nek dilorokno wong di internet, aku sambat Gusti Allah. Ya napa kok ngenten niku, kula niki temenan lho sampai terus aku diguyu karo Gusti Allah, dapur ngono. Aja meneh dapur, wong aku yo dipercaya. Kita mboten. Ngomongnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, prakteke. Ihdinas siratal mustaqim menggok-menggok dhewe. Jare njaluk jalan lurus, mari ngono mbleher dhewe. Ya ta gak? Jadi kemunafikan luar biasa. Iso kon ngatasi Indonesia. Nah, kudune ono nabi ta? Kok gak ono nabi? Nah, saiki harus punya pengertian. Nabi sudah selesai. Sudah khotamal anbiya, khotamal rusul. Tapi nubuah tidak pernah selesai. Risalah tidak pernah selesai. Tabi'in tabi'in tidak pernah selesai. Betul enggak? Jadi engkau adalah pengemban amanat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalian semua adalah penerus Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan tidak akan pernah berhenti perjuangan. Dan aku sampai umur pira tak lakoni, nang pelosok endi tak lakoni, pegel gak? Jane pegel. Awakku tak paksa ngene, pegel kon taek kon kaya ngadeg ngono. Akhirnya gak pegel. Aku gak loro blas, gak loro. Apa ae gak loro. Tapi nek kon takon cak sampean sehat gak? Ngono. Jare gak loro kok. Loh, aku sehat gak sehat iki gak mergo aku sehat. Aku iki gorong dikai loro karo Gusti Allah. Hakikate ngono iku. Aja rumangsamu kon sehat. Lho, anjane sehat ya, tapi nek Gusti Allah temen ngono ya. Aku sehat rek ngono ya, terus Gusti Allah mudun temen. Ayo ngomong mana? Wani kan?